menungso ora tatanan panus maning jajaran sekretaning baone iblis lan Bagong. Kowe ngerti Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude Iwang Pikul Narada kuwi sembaning para dewa. Kami tuaning dewa. Oh, Mudin. Udu. Kami tuaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikul Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikul Kanika Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Mboten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Ning nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyon ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungso lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musing para titah. Aja dianggep dewa ki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding terus. Terus aku pancen lunga saka Karang Kadempel aku kisruh gagas bapak lunga kok malah kowe ora ning omah ki rak ya kleru to. Mergo aku wis bunek tenan gagas Semar. Wis ana 3 sasi iki Semar lunga saka Karang Kadempel. Monggo kawula Karang Kadempel bareng koncatan Semar ngibarate kaya dene sapu ing ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Ora ana panutane, ora ana sing dienggo cekelan. Ha ta? Heeh. Terus aku mumet siraku, aku sisan lunga saka kene. Terus nek kowe wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang ngersaning Gusti, aku nyuwun marang ngersane sing gawe urip nglakoni tapa iki selama saksuwene bapak ki lunga saka Karang Kadempel, aku ki pengen nyuli karo bapak, pengen tetep Karang Kadempel ki dadi papan sing ayem, tentrem, rukun, ora ana apa-apa, manunggal tetunggalan. Heeh. Mula aku njaluk kekuwataning dewa supaya aku iso mbangun desa Karang Kadempel lan munggahe nata negara ing Ngamarta. Tanggep kowe iki nuwun sewu. Gegayamu ki keduren kok. Gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nata Karang Kadempel luwih nata negara Ngamarta. Harepa tok lakoni tapa brata, kekuatanmu ki ra padha karo Bapak Semar. Ose aja ngono. Sing ngerti sisteme pembangunane Bapak Semar ki mung aku. Aku ki mbiyen nyateti bapakne mbangun Karang Kadempel. Mula sing wajib neruske ki ya aku. Kaya kowe iki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu, SDM-mu rendah. SDM ya apa? SDM ki susu telur madu. SDM ki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni tapa? Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok nembe karo wong. Giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran. Mula aku duwe gegayuhan. Terus gegayamu? Ya kuwi mau bangun Karang Kadempel. Nek upama ora kelakon, sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek ndek gegayuhan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad. Mergo tekad ki pok ing karep. Wong ki nek wis ngopo-ngopo nek wis gelem nekat, kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi. Kowe iki mung batur, kowe iki mung gedibal, aku ki mung kere, aku ki mung abdi.
Ning kala mangsa abdi kaya awake dhewe iki ya iso mbangun desa nata negara. Pokoke aku arep nyuwun idi palilahe para Jawata, nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh ngono. Lah mbok munggah ana ing Kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku ki ora ngerti dalane iki liwat endi. Jare kudu menek Ondorante. Heeh, nek munggah Kayangan ki munggah Ondorante mengko tekan Repat Kepanasan. Terus nang kono ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkara Bala-Balapata. Lah ning kono kuwi kowe diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora? Nek ora entuk reget awakmu, ora suci, kowe disingkirke karo Cingkara Bala-Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek Ondorante. Heeh. Nang Repat Kepanasan terus ketemu karo Cingciripit, Cingkara Bala-Balapata. Cingkara Bala-Balapata kuwi. Nek aku ora resik, ora suci, diuncalake tiba meneh ning jagat. Ha iya. Bola-bali ngono kuwi ora kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger Kayangan Suralaya. Seranane Aku nglakoni tapa? wah. Ngono ya. Jarane wong tua supaya kahanan Kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus Sing geger udu Kayangan. ngendi? Demit-demit bubar ora karu-karuan terus. Wong kowe iki ora ngerti carane tapa, dadak nglakoni tapa. Ngene wae Le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak derekke mulih, terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku, bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene. Aku karo Petro nunggu Karang Kadempel, kowe goleki bapak utawa sewalike, kowe nunggu Karang Kadempel, aku karo Petro goleki bapak. Lah arep goleki kowe nandi reng? Semar kaya apa gedene semono kan nek muni minggat Lunga karo wong tuwa kok. nek muni lunga le ndelik primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kaya golek-golekane. Ngono ya. Ambles kok bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur, ora warisane didum wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nanti? Parane nanti? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek keson Jambaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan, Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku padha gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi. Gah, kuwi jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa. Ora apik, tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulya ngono, ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ora tekan esuk. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rung dong arep teruse kepiye iki ya ora ngerti. Ah sebabe Wah, jan iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. dawur-awuran tenan ya. Heeh, aku marahi terus pun pening kepalaku. Santai wae. Sing bakul, pokoke kowe karo aku ora usah wedi. Nek kowe arep niat nggawa aku bali, aku ora marep mulih. Nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karang Kadempel. Engko nek dewa nilsu, Aku sing tandingi. Gong, ora clemongan. Dewa ki ngerti. Kowe batin kowe dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa, terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku tapa ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ora wedi. Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa menata negara, ora dikeparengake, ora nyawang wis sapa? Aku sing tanggung jawab. Piye rek? Hasmi manut, mulih apa nang kene? Nek mulih mesake Bagong. Nek nang kene awake dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki wis nekat ngono kuwi. Wis, Bagong iki nek muni ndek karep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karepe iki bener, mesti sapa-sapa diwaneni terus. Lah iya. Aku ya kuwatir. Nek neng apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to.
Kowe iki tengok nang mburiku kene, engko nek nang dewa teko tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasa jumangkake suku, ngrem-rembyahake asta. Cukup aku dhewe sing temandang karya. Mati urip tak sandangi. Ngene iki nggonku arep mbelani kawula sakarang kadempel supaya urip becik, rukun, ayem lan aku iso bangun desa, nata negara rek. Ayo. Ayo gek disuluki. Oh iya. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ora kenawang sesangka. Terus? Iki kok malah salah alamat. Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkul mlocot kuwi dong ora Gong. Hah? Kuwi Sang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa lho. Dewa lungguh ngisor. Wah, dewa ya ana sing elek. Ana. Pak mau dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibageke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani iki nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae Narada. Narada Pukulun nganggo Pukulun. Pukulun sarawuh paduka Pukulun wonten ing wana. Bombong wirayang mriki Pukulun Bathara Antarada kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjung Bu Kulun. Ah, kencang warudayang wak wong. Kok malah ngendang terus. Ora. Sebutane ngono kuwi. Ah, jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane Pukulun Bathara Antarada. Wah, kula ngerti tak tundang. Iya, Bagong, slamet tekaku ning Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun iki apa, Tru? Ulun iki wah iki angel rek iki nek ndelake iki ngunek SDM rendah iki dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Oh, kowe ulun, ha Tru? Lho, aku ya ulun. Oh, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe iki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, mung siji to? Mung siji. Ngene nggih, Bu Kulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekekaken lenggah kita. Kusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih, kula nggih ngertos. Iya ning kita ora sah nganggo. Wah, wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono, Bagong, aja gawe bingung ulun ya, Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, nek ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah iya nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana ya, Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin gayana ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun, Pukulun? Ben mengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ha iya. Bener ta? Bener wis. Pukulun nglanturi prasaja kalian panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe. Lho, dhewe piye? Saplose dono kali kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho, Ndra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe nggo. Iya, Bagong aku ijen. Oh, nggih. Damel grup meleh. Ora. Wis ora, Bagong. Wah, nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi enggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Wonten wigaton menapa Pukulun Bathara Antarada panjenengan kita Pukulun rawuh wonten ing wana merpeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining. Ha iki ngene Bagong. Nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun ki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Prantingkah
supaya merpeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, ge dibageke tak keplak mutar. Kuwi iki dewa kok sepelekke. Dewa cilike ming semono ya. Wah, jaseng berat. Dadi Pratawala niki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Oh, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya Bagong, pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara itu manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang kuyang gudel bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas sing timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan karo panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapata merpeki lawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita ki mung Panakawan, ming batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, lah kok gedhe dayane. Wah, nggih. Nggih Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kalih Pukulun Bathara Trada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing wang Pukulun Bathara Guru kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, iya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga nganti kita terusake nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumun lho, ing atase kula niki mung kawula nglakoni tapa brata, mongko lek kula tapa ya ora patiya serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ra mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah ngene ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Iki nek cah cilik ora getak-getak tuman wae, yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jana iku ki nek ora jembar atine wis kapake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita apa ki jajane sedya kita apa ulun tak takon. Lah kula niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure mpun ming niku. Ora, kita aja nyengetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, ala dhewe sampeyan dadi tekak plotroke katoke. Hei. Sembrono ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono lho. Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi?
Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa dadak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa, ngakon Bagong bali saka wana bombong wilayah. Nek sampean tak takoni Semar ning endi, kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh, modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagar syuting, ya Indra. Iya. Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ndelok Bagong karo sapa ora kuwalat. Bagong ki waton ledan ngono ki dadi apa-apa ki tawar. Apa kok mung dewa jaratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mung dewa. Santen aku. Pon mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nendi? Wah, trondolo tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandhake Bapak, Bagong, Bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock modern kok dewa ora ndek HP nggo ngopo? Oh iya. Kula paranane Bapak, ulun Bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, Bapak kagol perkara apa? Mengko nek Bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali Bapak ora ana ning teng atine wis sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewan e. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes jan iki. Lho, aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo Bapak. Nek dewa ora nduduhke Bapak, mbok sampean gruduk wana bombong wilayah. Sak dewane kon teko kabeh ning kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Oh, cocok ditandang omahe. Papak pong ngono kowe. Papu bong. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Cilaka tenan nek carane kaya ngene iki, ha, Jan. Ha iki terus aku lan goleki bapakmu nendi? Ha, bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ulun ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngruda paripeksa ki padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Ah. Bodho wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu, rawe rantas, malang tak putung. Mangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng Malang Padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Ambak ulung kula modar cemplungke kawah Candra Dimuka, kaluan rek ngrasake mbangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam Padang pukulun Bathara. Sapa kowe? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Krungu keplok kok dadi lali. Sapa, Tru? Kaneka Putra. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra. Ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Sapa wae? Lho iki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng. Aku iki gak ngomong kok. Lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong bali ora gelem ya sampean gak nesu, ngono lho. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyilih sepatune tak ngruthuk kowe. Lho. Nyilih sepatu kok ngruthuk sing duwe karepe piye? Indra, Wonten dawuh. iki Bagong piye kaya ngene iki, Indra? Menungso ora tatanan panusmaning jajaran atus kertane baune iblis lan Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude Iwang Pikul Narada kuwi sembahaning para dewa.
kami tuaning dewa. Oh, Mudin. Udu. Kami tuaning dewa ki dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikulun Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikulun Kanika Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Mboten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Ning nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musing para titah. Aja dianggep dewa ki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding to. Lambene turah kok kuwi. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek rawani, rasa do melu-melu. Lah, kowe nanti Aku ora arep lunga. Iki bungkusanku. Arep do dibuka enake. Iki nggo sangu topo. topo kok nggo panganan ana molen bareng. Ngele. Ngelih ora. Ora dipangan lho. Ora. Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kowe wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik. Niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan kowe. Ah, apa kowe? Plembungke sisan kowe. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki, aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karangkadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang rada paripeksa karo kowe. Nek kula dirudha paripeksa carane cacing niku kepidak menungsa ngulik ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungsa. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampeyan, sampeyan aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kuwi? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong tok-tokke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadakoke gunung tanpa guna. Ora minggat larak. Ya mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Udus. Nek kocluk kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra Dimuka lho. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Ambo, kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilah Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah padha ngruyuk karo aku,
aku ora masalah, Truk. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pedhone nek kowe ora gelem ngewangi tak pedhone dhewe. Wis to, kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok pamit mati iki njur kekuatanmu nendi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumomo ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumomo ning becik, wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing pengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong kuwi padha karo dewane sing arep kisruh karo aku. Lah saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tak arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan. Wis tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kerok, matamu kuwi. Nek kakane kok matane kira ora. Ora, kowe iki ngewangi lho ora ana apa jenenge apa undakane apa-apa. Lah nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah wani ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kono. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Kong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak wethuke, ora usah kuwatir. Kowe do ngasuh ngono. Ya. Ngasuh ya? Ya. Engko nek kowe mati, aku gotong nggo bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu glelek. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso terus kepenak lemu tumanda. Ya. Kono gareng mulih kono. Nek kowe mati, wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lemu nylameti. Mergane pitung dinane kowe wis nusul aku ring. Dengkulmu mlocot. Ngedeg-degi senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Kong. Wis ora usah kuwatir, pethoke dua-duane terus. Ya. Nututi lamun ngatututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nggono magawe glarira wang-wang. Wah, cukup langsung loro, Truk. Mungsuhe loro Ndra rene, Tru? Ya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adhiya telu, kono loro adhiya loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya? Kowe? Aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsu kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Ndas pundi Mbulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Rada kina nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngaras bombong wirayah ana coba bacutake nggon mung nglakoni topo. Yo Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wo, Bathara Brahma. Heeh. Dewane ngopo? Dewane geni. Wo, ngambil rek. Lho. Kok diwa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae. Mestine. Kowe bali yo. Aja ngeyel. Ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa.
kowe bakal tak untapake cemlungake ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun adan dewa kayangan ngebiyuki lengkaing Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa takon goleki bapak kok ora saguh. Gunane apa dewa? Niti priksa karo mobakmu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene." Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kono mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Ha kok ngono kok dewa? Dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal kok. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Ya. Iso nglangkai kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkai batange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya batangku barang urung rampung kok. Oh iya. Kowe kena ngundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati kene aku. Pangga tayoni. Terus. Ya. Apa-apa cah blereng yo. Wes. Ayo. Apa kok? Kok kaya wong girap-girap. Ah semok dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono. Ah iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ora apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Candak siraku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan to. Tak candak tangane set tak durke sit. Lah aku ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Bathara Indra gletak. Gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok. Lho, Aku duwe aji lembu sekilan tak guang kok, Tru. mergane Wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho. Gunane ngono kuwi saiki delok. kowe ngantem ora kena to? Wah iki mati tenan awake dhewe, Tru. Ah iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki ndi? Nek jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese Kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa kuwi papane ning kayangan, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Mergo pancen wis pesti derajatmu ki sak ngisore dewa. terus Jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. kene ngene. Meteng Mesti kena. kene Mesti kena. entuk. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati we.
ngantemo sak tutuk-tutukmu aja ndak slentrek ora mules aja tutang bangkong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantemo sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar wae ayo ngantemo. mati dari aku Nyoti bakno pecah siramu. Ayo guys aja omong wae. Ayo mburi. Mene gantine dodo apa? Nya. Lho ora apa-apa. Ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen. Iki kaneng pati. Waduh mati. Apa kowe model? Mati ya. Waduh. Piye Gong? Sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Pantem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dingkulmu ora. Sono Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngene. Ayo sambat ta we. Amun Sramata Jamrata ing banjir Pancabadaya. Sanjak kowe kancamu. Kakang Bathara Indra mundur berangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho. Kakang Bathara Indra dikapake. Wah, edan yayi edan. Nginceng sak penake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Belum mlaku kenapa? Wah loro banget. Kena kain we loro banget. Bagong kuku karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dadine poho kawan. Kowe kira iso renang to, Gong? Ora iso. Aku di Ora iso renang, mesti wae tak uncalke ning kali. Nyatane genine Bathara Brama nyemplung kali ra yo blebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renang lho minggah lho. Lho. Sikile ngisor dipancalke. Modar, Truk. Selah modar. Ya kene, tak gendong kene. Nah. Mantap. Wah, kowe ora tata. Wong kowe iki kandhane ngeyel. Bathara Brama iki dewaning geni. Genine nyemplung kali kowe tak uncalke kali. Mangan apa? Mbok iki.
Rasane ora karo-karuan ya, Tru. Paling lebon iwak. Iwak apa? Ora wae ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora masalah sing penting slamet. Heeh. Wis pokoke diampet kok. Wis ben aku apa-apa doyan kok. Ayo. Canggleleng kok. Bathara Brahma rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mo. Lho. Mo sapa? Brahma. Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju kok. Oke. Acara. Bathara Brahma mundur. Oh latar. Bagong pancen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Oh konangan Yama Dipati ajabut nyawamu mbok tadine pati. Oh. Siji iki apike awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ayo sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Kowe maju jabut nyawamu modar. Ki nek siji iki awake kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Nggih, minggir. Gong. Kowe ngono dikandani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kelangan. Aku malah kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel ning aku hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak. Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabut aku tak jabuti untune. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati. Betul. Mundur. Bisa mundur ora? Persne lengmu rusak ora bisa mundur. Ora ning aku ngeman, Rasa to eman. aku mati wis tak ikhlaske mati terus. Aku ora apa-apa tekane mati. Kok nangis? Wedi. Agene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa wis tak ikhlaske. Nggo mbelani karo desaku, nggo mbelani karo kuthaku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mengko tak tenjang tenan ra mikir kowe kok. Karepmu wong. Sing tukang jabut iki ha. Jabut nyawa. Oh, ya mbok nyawa mbok apa sing penting kowe tukang jabut to? Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora. Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu Nyawa jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep mati dari aku wis candak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa peret ki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Waduh.
bagus. Bonek mungsuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angel raja mak lunyune Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng lunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye raja mak jamak. Lha niku nek ngethok mboko sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas raja macam. Ana janggut kok panis. Ye, iki kok Bathara teko dengkulmu. Ye, arep gleleng ya we. Aku padake wedi karo kowe. Ki Bagong kondiang bengi iki. Ngosasik dewa ayo. Kowe arep ngapa kowe? Arep mbelani kowe? Bathara Trada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pombong kowe ya. Tak katutke dosane. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sudet wetengmu metu cetule. Wes. Weteng kok metu cetule. Ayo ngomongno Bathara Guru ora wedi aku. Kakang Rada punawi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung sami kendang kapracondhang menika kados pundi dalah Bagong berguguk nutawaton boten purun wangsul dhateng arah kadempel piyambakipun pilih tapa wonten telengking Wanabamba wirayang wonten lengking Mahameru ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya monggo Kakang Semar boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun ngantos dados darah-daraning para dewa kaliyan pun Bagong ning eling-eling gandeng Bagong nika pancen wong dugal warisan dewa bubar mawon boten kanten-kantenan kula semangkaken dhateng Paduka Bathara Guru Bagong kita kena ulun nilikake apa ora apa kawan